wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durri wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa dzikra lil abidin. Wa ayyuba lan ingsun paring hikmah ya, paring ilmu manfaat ning Nabi Ayub. Hikmah maknane al ilmu nafi'. Atainahu ngene sing baris kepinten. Dalam kurung sebenarnya. Atainahu tegese paring sapa ingsun hu ing Ayub, ingsun paring hukman ing ketentuan hukum, ketentuan aturan. Isna danalikane donga sapa Nabi Ayub rebahu ing pangerane Nabi Ayub donga utawa ngeluh anni masan yadur. Anni ing sak temene ingsun masa iku ngepok ning ingsun apa adur apa bahaya, apa kesusahan. Wa antau te panjenengan iku arhamur rahimin welas zat sing paling welas. Welas zat sing welas. Wa kana Ayub alaihi salam lan ana sapa Nabi Ayub alaihi salam rumiyan bangsa Rumi min waladi Is bin Ishaq. Wa kanat ummuhu min waladi Ya'lut. Wa kana Allah taala ikut ja'alahu teman-teman gawe sapa Allah kung Ayub gawe nabiyan ing nabi. Wa qad ataulan teman-teman paring sapa Allah ing Nabi Ayub nad dunya saking urusan dunya. Hadon ing bagian wafiron ingkang sempurna. Ingkang akeh utawa ingkang sempurna minane ami saing pira-pira minan naami saing pira-pira raja kaya golongane sapi, wedhus dan sebagainya. Wa dawabilan kewan rumangkang, kewan-kewan ternakan wal basatina lan pira-pira perkebunan. Wa tahulan paring sapa Allah Nabi Ayub paladaning anak min rijalin sange anak lanang wanita anak wadon. Wa kana lan ana sapa Ayub rahiman wa kawalate bil masakin kan pira-pira miskin. Wa kana lan ana sapa Ayub yakfuluku nanggung sapa Ayub al aitama ing pira-pira cayatim wal aramila lan pira-pira rondo. Wa yukrimu lan mulya ana sapa Ayub adhefa ing tamu. Fabtalahu wa mongko nguji ing Ayub sapa Allah taala bihalaki auladihi kelawan enteke anake Nabi Ayub bihat mi baitin kelawan hancure omah alaihi ing atase anak-anake Nabi Ayub. Wa dza fi amwalihi lan ilange donya-donyane Nabi Ayub. Wal maradilan sebab loro fi badanihi ing dalam jasate Ayub sama niya asrota sanatan ing masa 18 tahun. Fa inna mongko sak temne kelakuan kharaja muslimin faroqihi saking sikane ndas dhuwure Nabi Ayub ila qadamihi maring tumeka zaman Nabi Ayub. Apa saat ilu pira-pira udun gitu utawa pira-pira wis pokoke napa cara saniki. Cara mriki napa udun napa waqat bisul. Lan teman-teman tumiba apa bisul saalil fi jasadin. Ing dalam jasad apa hikatun apa rasa gatel layam niku kang ora iso nguasai sapa Nabi Ayub ing hakkah atau hikam aja wa kana lan ana sapa Ayub yakuku iku ngukur sapa Ayub bi asfarihi kelan pira-pira napa kukune Nabi Ayub hatta sakotot sing entek apa asfaruhu summa hakkah bil masuhil khosanah kelawan kain sing kasar summa hakkah jek kurang bil fakhor dikukur kelawan kreweng gendeng pecahan wal hijarati lan watu walam ya jalan ora gisir-gisir sapa Nabi Dawud ya hukuwa ngikir apa ngukur sapa Nabi Dawud ha ing saasil wae hatta takot asigon ta apa lahmu apa daginge Nabi Dawud wa antana lan dadi bau napa ayat wa antana lan dadi bau apa laham fa akhrajahu mongko ngusir ing Nabi Ayub sapa ahlul qaryati sapa penduduk desa wa ja'aluhu lan padha nempantau sapa ahlul qaryahu Nabi Ayub ala kana saten ing atas siji gereja tempat peribadatan. Wa ja'alu lan gawe sapa kaum lahu maring Ayub arisan ing gubuk. Ruya den riwayat napa anak imra'atahu sak temene bojone Nabi Ayub rupane Makhir binti Misa bin Yusuf alaihi salam berarti putu Nabi Yusuf Ar-Rahmah binti Afroyen bin Yusuf. Qarat lahu yauman. Ngucap sapa imra'atuhu lahu maring Nabi Ayub yauman ing dalem siji tempo. Usul ya. Usule ngaten lau ta'au tawaha mbok yo nyuwun panjenengan Allah taala ing Allah taala. Jenengan penyakit ngoten mbok nyuwun pangeran mari. Faqala mung matur sapa Nabi Ayub, ngendikan sapa Nabi, "Kam kanat muddatur roha." Kapan aku sehat? Pirang tahun aku sehat? Faqalat samanina sanatan, 80 tahun. Faqala astaghfi minallah, isin sapa ingsun minallah taala sing Allah taala an atwa ento donga ingsun ing Allah. Tawa ma balagot lan urung banding apa muddatu balai apa masa dicobane ingsun muddatan apa? Roha ya, 18 tahun loro. Tahu sehat pinten? 80 tahun urung banding. Aku loro akhir seminggu geger ra karo. Baru ya lah riwayat napa anak iblis atau men iblis. Ben bendo mari sing wis kere sambatan. Kere awake, kere atine, kere uteke.
Waruyane diriwayat apa ana iblis sak temene iblis atahe nekani sapa iblis ha ing imra'atahu ala hayatin azimah ing atase keadaan sing agung. Faqala ana ilahul ardi. Mongko ngucap sapa iblis ana uta ingsun ilahul ardi iku pangerane bumi. Fa'altu ngakoni sapa ingsun bisa jika kelan bojo sira ma fa'altu li annahu tarokani kron sak temene zaujuka iku tarokani ninggal sapa zaujuka ingsun. Wa badalan nyembah sapa zaujuka ilah sama ing pangerane langit. Lau sajati umpama sujud sira wadon li maring ingsun sajdatan laro jatik dene bali apa almalu bondo wal waladul anak wa afaitau lan ngekeki waras sapa ingsun zaujaki ing bojo sira farajaat mongko marani nggih cara Jawa niku marani nggih mongko bali sapa bojone Ayub ila Ayub maksudnya terus konsultasi wa kana lan ana sapa Ayub mulkon iku wis tumibo maksudnya wis pinsang wis rapat popon jatuh fil kanasati ing dalam tempat sampah layak rupu ramarak-maraki minusangi Ayub sapa hadin wong suci fa akhbaratu mongko nyritani sapa bojone Ayub bil kisati lan crita iku diceritani ketemu setan nak nyembah sedelok semuanya kembali pulih maksudnya rembukan faqala ali salam ka annaki uftutinti biqaulil lain kaya jenis sira uftutinti iku kecoba sira biqaulil lain kelantung cape iblis mempertimbang notok wis dianggap napa dicoba. Lain afanillah la adriban naki mi atas sautin. Nah aku mari kita tutuk mi atas napa sautin. Mergo ngusul iblis kok dipertimbangno niku pun berhak dijilid 100 napa? 100 jilidan. Wa haramun niku haram alaya ing atas ingsun anazuka yen to ngicipi sapa ingsun badha hadza sean min amiki wa sarabiki. Dari kau haram mangan panganan. Fatoroda mongko nolak mongko ngusir sapa Ayub ha ing imro'ataku. Fadapat mongko lunga sapa imro'atu. Fabakia mongko tumiba sapa Ayub torikan kali terbuang silkana sati ing dalam tempat sampah. Utawa wis ngoten-ngoten niku. Layaku orang lilingi kaulahu ana sekelilingi Ayub sapa ahadun suci minan nasi sang manusa. Falamma nazara mongko semangsane ningali sapa Ayub Nabi Ayub fi sa'nihi. Walaisa intahu tu amun enggak ada makanan sama sekali wala sarobun wala sodikon ora ana pakanan ora ana ngombe ora ana kanca. Tawakot dapat teman-teman wis minggat sapa imraatuhu bojo ilang pisan. Haram mengko sujud sapa Daud sajidan kali sujud. Faqala rabbi anni masjadad birru wa anta arhamur rahim. Faqala mengko dawuh sapa wa taala irfa' rasak sirahmu angkat. Faqad istajab tulaka. Mongko teman-teman nyembadani ingsun tak kamaring sira. Urkut birijlik gerakno sira birijlika klan sikil sira. Faraqada mongko gerakno sapa Nabi Ayub birijlihi. Fanabaat mongko timbul mintas ya apa ainu ma'in mata air. Waqta salaminha. Falam yabqa fi dhahiri badani dabatun ora tetep ing dalem dhahiri badane Ayub apa dabatun apa ular kewan wau sing nempel-nempel wau penyakit bisul dan sebagainya nopo kewan-kewan ular nopo. Illa taqatat minggu jatuh kabeh. Wala jarohatun lan ora catu illa bariat kecuali mari. Semara qadu birijlihi maratan ukhra badaan masa arba'ina khutbatan. Fanabat ainun ukhra fasariba minha. Falam yabqa fi jafihi daun ning wetenge ora ana penyakit illa kharaja kecuali metu apa dak. Wa jalan bali sapa Nabi Ayub sosihan hale wong sing waras sing sehat wa jalan bali lahi maring Ayub sababuhu sifat nome Ayub wa jamaru lan gantenge Ayub hatta sora sing dadi Nabi Ayub asana tambah ganteng sumaku siakulatan mongko nuli den pake sapa Ayub kulatan ing pakaian kebesaran kulan pakaian hias falama qala ja'ala yaltafitu wis ganteng wis nganggo pakaian resmi fala yaltafitu fala yarasi'an makanal minal ahli wal mal walalat entek kabeh illa wa qad da'afa wa kecuali saiki ganti pangeran hatta ruwiya annal ma'ala di ikhtasal minhu tato yaro ala sodri jaro dan midhabin fakharaja hatta jalasa ala makanin musyrif panggonan sing terhormat summa inna imra'atahu qalat fi nafsiha hab innahu taradani afa atruku hatta mutajuan wa ta'kulu siba la arji anna ilaihi awak kan ceritane pokoke bojone diusir terus bojone akhire innahu qad taradani hab ngekei weruh sira innahu qad taradani sak temene Nabi Ayub wis ngusir aku apa atrubuhu hatta yang betujaan masa tak tinggal nganti mati kelaparan wa tak kuluhus sibak dipangan serigala atau kewan buas la arji anna ilaihi falamma raja'an mong semangsane bali sapa imra'atuhu mar'atil kalkana sawalatil hal bojone silang waqat tahoya lan lembur keadaan wis rubah faja'ala tatufu haitsu kanat alkana sahwatabki golai Islam watabki wahabat sahibul khullah an ta'tiyaku atas alu anu dene kuwatir nak wahabat nan wedi sapa imra'atau sahibul khullah wong sing dipakaian wau maksudnya Nabi Ayub an ta'tiyaku atas alu anu farsala ilaiha Ayub bada'aha faqala ma turidina ya amatallah kowe rene iku golek sapa
Fabakat mongko nangis sapa imraatu wa qalat aradtu tilkal mutala alladzi kana mulkan alal kanasa. Aku goleki wong sing dhisik penyakitan sing dibuak ning iki tong sampah. Faqala lah Ayub maka namingka. Fabakat mongko nangis sapa imraatu wa qalat nang cap sapa imraatu bali iku bojo ingsun. Utai wong iku bojo ingsun. Faqalat ata'rifannahu idza ra'aitihi. Ana ta iso ngenali sira ing bojom idza ra'aitihi nalikane ningali sira ing bak luki. Qalat wa hal yakhfa alayya. Ana ta samar apa bali ale ing atas ingsun. Fata bersama mongko mengsem sapa Nabi Ayub. Ya mau sing sakniki pun macak sing dikira wong liya niku. Wa qala ana te ingsun gua Ayub. Ayub sing dhisik loron. Fa arafat mongko ngenali sapa imraatuhu ing Ayub bidhkihi lan guyune Nabi Ayub. Pak tanakot mongko ngrangkul sapa imraatuhu ing Ayub. Sumaqala innaka amartani an asbaha sakhlatan li iblis wa inni ata'tu wa asaitu syaitan. Wa ja'awtu wa ta'ala faradda ala ma taroyinna wa dzalika qaulu ta'ala fastajabna lahu fakashafna bihi min durri wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa dzikra lil abidin. Pun ganti sitok ya iki bocor yen nerangno ning kok. Nomor pira lho ning kene sing Nabi Sulaiman. Ini Pak. Tenang tenang vlog. 200. Oh, ini sarap. Sing di sini. 100. 26. Oh, kan ada lagi. That's why suruh no, alim deh, paham deh. Usul tambah kudu tak usul. Bismillahirrahmanirrahim. Panaziratum qalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin sadidi wal amru ilaiki fanzuri madza ta'murin. Qalat innal muluka idza takhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillah wa kadzalika yaf'alun. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanaziratum bima yarjiul mursalun. Mengko waca sarake. Ruya den riwayat apa ana sak temene Bilqis. Mau niki cerita Ratu Bilqis mbek Nabi Sulaiman. Mau pokoke cerita kere banget iki cerita sugih banget. Semoga sampean anut aku. Ora oleh ora rakok kena. Mau cerita kere banget saiki napa? Sugih banget. Ruya den riwayat apa ana sak temene Bilqis suba'atat khamsami ati hulamin. Pas kirim hadiah ning Nabi Sulaiman niku delegasi ini 500 pemuda alaihim siabul jawari wa kulli huna al asawir wal atfaq wal qarata raqibi khailin masatin bidibat wa pakaiane sutra mukhallatil lajmi wasurut bizab al murassab wa khamsi ma'ati jariyatin ala rimak fi zayil hilman wa al falabinatin min dabin 1000 batangan emas labina boto berarti 1000 boto emas wafidatin oke mau cerita ruhen saya cerita liane watajan mukallalan bidudur wal yakut al murtafa pokoke suka kene wa batat al qut wal miska wal ambar wa haqqo fi durratan adra wa jasatan muawwajat taqaf wa batat rajulan asrafi qaumi al munzir bin amr wa akhar dara'in wa aklin wa kataban al munzir kitaban tuzkaru fil hadiya qalat in kana nabiyan mayyaza bainal hilman wal jawari. Wah apa ya cerita Sarif Hidayat tua. Si sing lanang ganteng dibacai wedok, sing cah wedok rodok maju dibacai lanang. Jarene Bilqis, ingkana lam ana sapa Sulaiman nabiyan mayaza bainal hulman wal jawari. Wa akhbarakum bima fil haqqi qabla yaftatahu wa taqabat darasatan sawiyan wa salaka pun terus. Walhasil niki mun kula waca Arab men mbok terang. Sumaqalat lil muzir inna zara ilaika nazara ghadban fa malikun nalikane ningali sapa Sulaiman ilaika maring sira nazara ghadban kelawan pandangan wong sing emosi mudah tersinggung bahwa ya malikun iku mung trimo raja fala yuhawilannaka ke wedi kok mung trimo raja wa in ra'aitahu basasan latifan nalikane ningali sira ing Sulaiman kok basasan mudah senyum latifan tur alis bahwa napa Nabiun berarti Sulaiman ya nabi fantolakar rasul bil hadaya fa aqbalal hudud la Sulaiman fa akhbar bidzalik fa amarul jin Fadaraku mongko gawe sapa jin al-labinat zahab wal fiddah gawe boto emas boto perak. Wa farasuhu fi midanin. Lan digelar antarane area bene ade hituluhu sakata farase. Mau kan 1000 boto emas iki diangkut berarti cek barang mulya. Saiki Nabi Sulaiman malah gawe ratan kono apa? Mas dadi luwih mlepok. Oh itu jadi mau kepengin
wong mas isih dipikul iku cek mulyakno napa? Mas. Ambek Sulaiman sing paving napa? Tiga napa? Tiga kan blok napa? Tiga napa? Oh, ora kan blok sumbangan kere. Tapi Sulaiman tuh gawe kan blok saking napa? Mas niku tuluhu sakata farose. 7 parsa kira-kira 9 kilo. Baca alu kholal midan khaitan. Pager pembatas sarofatuhum nadal fidos. Wagere emas mutaro. Wa amaro bi asini dabel mukhtalifatan alwanuha kata ina dabel bari asini hawa arafanus buah kono farawan. Wa hum khalqun katsiran hakim malamin dan wa yasari sumako ada Sulaiman ala sari wa doa arba'ata ala fi kursin ala janibihi. Wastafat asatin sufufan farose wal in susufufan farose. Wal wahsyu wat sibak wat tuyur wal hawam kadalik. Falamma danal kaum minal midan wa nazuru ila mulkul seman wa adab allati lam yarab misda taru ala bani tabidah. Jadi Nabi Sulaiman niku gawe kan napa kan blok napa? Kon blok saking emas saking intan. Bariku dienggo baris pasukan kuda. Lah pasukan kudane ya dibeno nelek dibeno ngising ning kono. Paham ya? Pasukane Bilqis bareng nggawa emas dicek diangkut, dicek diadai apik terus lha emas ning kene digo telek-telekan. Jaran kok ide tak gawa nganggo permadani nganggo macam-macam iki piye langsung bu itu kaget. Meriang napa gak badeng napa. Wa takasarat ilaihim anfusum terus ngrasakno wa wadau. Lha mboten iki kula cerita wong bar kere sugih. Ini sami-sami tentang suratul anbiya. Ben sampean tambah seneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya beda Nabi sing umum ora kiri nemen ra sugih nemen. Berarti anggar kiri nemen kaya Nabi Ayub, sugih nemen kaya Nabi Sulaiman padha ora bener ning. Pokoke walhasil kok ceritane padha ora bener. Nabi loro padha ora bener. Ora bener Nabi lah maksudnya ora bener. Iku mimpi hasanatil abdar sayyatul Allah mukarrabin. Falama waqafu binati Sulaiman aqbala alaihim biwajin talqin wa salahum an halihim. Ternyata Sulaiman orang muring-muring tapi dua jin apa? Tolkien senyum. Wa salam anan fa akhbar wa sulkam baca wa atun fanazir wa qala ainal haq fa amara bi farham wa jaiz wa qala Sulaiman kalau ada Quran iki. Falamma jaa Sulaimana iki. Sulaimana qala atumidunani bimal fama atani ya wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum. Oh ini gue eleng-eleng, mau cerita mau lali, enggak nasi tak terang no. Mentak ini ngaji turdah ini mulai nopo. Fakon nabi nafi kholkin wa fi khulufi walam yuda nudu fi ilmin wala karomin. Betul, sudah ketemu. Fakon nabi fakon liwati sopo Muhammad, ngungguli sopo kanjeng Nabi Muhammad. An-nabi ing pira-pira nabi fi khalqin ing dalam masalah desain fisike atau bentuk fisike nabi. Maksudnya gantengnya ya di atas rata-rata wa fi khuluqin lan ing dalam perilaku akhlak. Walam yudanu hulan ora iso ndekati sapa anbiya kabeh hu ing Kanjeng Nabi Muhammad fi ilmin ing dalam keilmiahane visi ilmiah itu keilmiahane wala karamen nan ora kemuliaane. Wa kulluhum deskabehane para nabi min Rasulillah saking dibanding Rasulullah iku multamisun wong sing mengais-ngais iltimas mengais-ngais. Korban ing sak cidukan menabari sang segara. Dadi ilmune Nabi Sulaiman, Nabi Ayub iku cara burda iku mok sak ciduk sangka banyu napa? Segara dibanding ilmune sinten? Kanjeng Nabi. Auras pantes sak cawukan minat diami saking Blombang. Wa watifuna lan padha ngandhek sapa anbiya ala dhewe ana ing ngersane Kanjeng Nabi Muhammad indah hadhi motok batas sesuai kelas mene. Nabi-nabi mentok nang kok. Gak didegradasi pira-pira kan dibanding kanjeng Nabi wis entek. Mukmin tatil ilmi saking sak titike napa? Ilmu. Au min saklatil hikami utawa untuk sak bentuke hikmah. Mawani bahwa menika kanjeng Nabi Muhammad Allah diku nabi tamak ingkang sempurna apa maknane nabi wa suratulan bentuk surah nabi. Sumas kepau mongko nuli milih ing nabi habiban ingkang dadi kesake sapa bari unasami wong sing menciptakan zat sing menciptakan manusia. Munazzaun tur Nabi den berseno ansariken saking rival. Fima hasinihi, wae Nabi terbebas rival dalam hal kebaikannya. Gak ngarana sing nyaingi. Maksudnya Nabi Ayub lagi. Adu larat, tidak melarat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Sulaiman adu juga ganti Nabi napa? Mulane fajauharul husni mongko utawi mutiara kebaikan ing dalam Nabi wa mongko sampeyan iku ora kabagi. Nabi terbebas sangka rival. Beliau sendirian dalam hal kebaikan, dalam hal kegantengan, dalam hal visi ilmiah. Kamane ra ono saingan.
Tapi wa semono dak maddaatun nasara. Kamu dak ninggalo sira ma ing perkara idaat ingkang mendakwahkan hu ing mas apa nasara nasrani di nabi ini. Kowe ngelem Nabi Muhammad oleh, tapi aja sampai nyerempet ning tradisi nasrani. Iku ngelem nabine nganti kebablas dadi napa? Pangeran. Dadi napa? Pangeran. Dak maddaatun nasara fi nabiyhi wa kum lan ngukumono sira bima kan perkara sita kang karep sira matkan kelan ngelem ing dalam nabi wahtaki milan gawe kukuh sira utawa gawe pakem sira utawa gawe ketentuan sira. Menawi kula terangaken nggih masalah dan tambah seneng pengajian ini mun kula niati saking dalem karena kula kemarin mulut gak ada tradisi baca tiba berjanji. Nah, ini kita pas ngaji teng mriki mun Jumadil Ula. Tapi seneng Nabi dengan ngenteni mulutan kok wong Islam anyaran. Seneng Nabi ini kok ngenteni napa? Ana kula anggar. Kula niku acara 40 dina 100 dina mati kadang rapati setuju ora kok perkara bid'ahe mboten. Lha ndungane bapake ngenteni 40 dina ngenteni 100. Itu ana bedino ora kan? Ngono-ngono. Jadi sing bener gak ngono. Ndongakno campur acara iku 40 dina. Lah nek ndonga tok ya tiap bar napa? Sholat, untuk wong tuane kok. Mohon kula tak cerita. Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, termasuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, Nabi semua Nabi. Dan semua Nabi ini punya komplain, dikomplain oleh Tuhan. Kalau bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu. Ini kok Abdul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. Anit tapi millata Ibrahim Hanifah. Hanya itu saja. Sebab itu yang ada wa masalli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Mau teng surat Anbiya dijelaskan betapa miskinnya Nabi Ayub. Warat gudikan mambu nganti dibuat ning gone pekarangan ya, di luar kampung. Ngono ditinggal bojone sekuwere semua macam-macam kerere nih. Tapi ketika adekne bojone usul, ya Ayub mbok donga pangeran kersane jenengan sembuh. Jawab Nabi Ayub, aku lara pirang tahun? 18 tahun. Sehat pira? 80 tahun. Aku izin mbek pangeran. Laraku mbek sehatku diake apa? Jadi dungane ngenteni nek 80 apa? Aku lola jadi gaya sini gitu ora tapi yang gereling Nabi Ayub meriang. Pengelola itu rasiko. Wong lara lagi seminggu gegere ra karuan, padahal sehate puluhan tahun pelepak. Jadi Nabi Ayub seramet. Artinya sampean kalau tidak niru Ayub liwat kiri pun tidak jadi wali ternyata. Sudah kiri enggak jadi napa? Itu parah niku parah. Tapi Nabi Sulaiman kebalikan, dia itu Nabi yang tidak pernah punya masalah sosial ekonomi maupun kepangkatan, karena dia lahir sudah jadi putra mahkota. Kalau Nabi Daud itu jadi raja karena berhasil mata ini sinten Jalut. Tapi kalau Sulaiman sudah bin Daud, jadi dia mulai kecil langsung pun putra mahkota, terus langsung jadi raja. Itu diceritakan Al-Quran ketika dia mengalami satu peristiwa burung hudhud itu cerita nak nenggone Yaman. Sabak nu nak saat ini dari putih Yaman. Yaman itu sing sakniki niku riyen kaum Ad, kaum napa? Ad. Riyen istilahnya Sabak terus mundur Ad. Badhe kaum Ad dimusnahkan semua terus wong Arab darani Hadramaut kota napa? Mati. Bareng singgoni Sayyid Ali Al-Muhajir, Sayyid Ali Al-Uraidi golongane para habaib, ora darani Hadramaut terus darani napa ya? Kila nama Yaman itu diambil dari sebagian pinggirannya Ka'bah, sisi Ka'bah ana sing darani rukun napa? Yaman itu tafaul karena arah ke Yaman. Kila tapi bagian pendapatnya. Walhasil waktu itu cerita, saya ini menemukan seorang ratu perempuan yang memimpin kerajaan dasar tamliku humba utiyas mingkuli syai'in walaha arsun. Arsun azime Bilqis itu dalam 7 pintu gerbang. Jadi kamar pribadi ini ning jero ruangan sampai 7 lapis. Sistem keamanan sampai napa? 7. Saking supaya aras sehingga tanahane dekne udah tersentuh oleh musuh sampai 7 napa? Walhasil gue cerita ngoten dari Nabi Sulaiman, tenan gue ceritamu. Nggih. Ya wis. Tak cek gue gorok ta ora dari kan. Walhasil ketika Nabi Sulaiman memastikan bahwa ceritanya itu benar, dikon kirim surat. Iki tero ning sinten Bilqis, ratune jenenge napa?
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alayya wa tuni napa. Terus kena asbok kaya no surat, saat ditompo, summa tawalaan panggur madarjiun. Kamu dekat-dekat situ, tapi yang kira-kira masih dengar reaksinya Bilqis akhirnya cara tak niki konsultasi dengan para punggawane. Ini ulqiya ilayya kitabun karim. Aku untuk surat. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Walhasil Bilqis akhirnya konsultasi. Abtuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tasyakin. Abtuni fi amri, coba kami beri saran. Saya tidak akan memutuskan sebelum kamu ini memberi saran. Kata pasukannya Bilqis karena mereka merasa yang terkuat. Qalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sim jadin. Kita ini biasa perang, kita ini orang-orang kuat. Terserah Bilqis memutuskan apa, kami yang jelas kita ini orang kuat, siap perang. Dari Bilqis, tidak, jangan perang dulu, kita tes, kita kasih hadiah. Kalau Sulaiman menerima, berarti dia hanya seorang raja. Kalau dia menolak, berarti dia seorang nabi. Dia terus kirim hadiah, wow, 1000 batangan botol emas, dikirim teng sinten Nabi Sulaiman. Terus sing cara Siti Jenare sing Sasmita Gaibe niku, wong lanang dipacaki wedok, wong wedok dipacaki lanang. Jadi kok cerita Sari Hidayah itu wong mbek putri Cina. Sing hamil darani meteng, sing ora meteng, sing ora meteng darani napa? Hamil. Akhirnya untuk wahyu kan tadi itu. Engko ceritane padha Nabi Sulaiman gara-gara anak Bilqis untuk napa? Wahyu. Jadi mulai dhisik ku Nabi yo ya ditutwali sama bar menang ya terus napa? Ya. Riyen dereng enten undang-undang niku kriminalisasi niku. Mergo Nabi ku langsung di bawah hukumnya pangeran. Saat ini ulama di bawah hukum negara. Jadi nasibnya lebih siap. Padahal cara Siti Jenar gak ngono. Siti Jenar bareng dipanggil Kalijogo, kamu dipanggil Raden Fata. Siapa Raden Fata? Dia raja di Demak Bintoro. Atasan kita semua. Saya ini wali, atasan saya hanya Allah. Saya ini wali, jadi atasan saya hanya Allah. Kalau Allah yang nyuruh saya ke sana. Masih ngomong di Raden Fata lagi. Gue sangka melet tapi ono bener. Nah, kalau itu termasuk setengah wali, setengah wong syariat. Artinya nak bayar pajak, kalau bayar pajak. Tapi kalau sebagai wong sing para pangeran itu tetap mau ngerasa di atasan. Ini ku presiden, ini ku bupati. Atasan kalau tak anggap dia pangeran. Cuma pangeran di sunnah yang dunia ada bupati, ada presiden. Nah, kalau ngerasa di atasan repot. Kenapa? Pon walhasil akhirnya ketika Bilqis ngirim hadiah sedemikian rupa mau 1000 batangan emas. Nabi Sulaiman krungu, mergo informasi kan gitu. Dekne gawe nopo konblok 7 farsah nopo 9 farsah saking emas. Wis ngono dekne dikawal beberapa pasukan sing numpak kuda. Lah kudane dibeno nguyah ning kono, dibeno ngising ning semari pelecehan kan. Padahal masing saking Bilqis dibungkus rapi, ditata rapi, diangkut sedemikian terhormat. Napa? Mas lho diangkut sedemikian apa? Terhormat. Mau mas kawin ro gede 10.000 dihias. Mahar ning Jawa peralatan alat salat ae gegere ning hias. Saya mas rongga ambek peralatan alat salat gegere ning hias. Padahal cara Nabi Sulaiman itu didesain sedemikian rupa, ana kewan-kewan ning kono sing dadi tunggangane para punggawa isih ngising uyah ning kono. Bareng pasukane Bilqis langsung meriang. Lah ya Mas iki tak angkut piye ning kene digo nguyah. Meriang. Walhasil akhirnya ketika ketemu Nabi Sulaiman, ketika memberikan hadiah, Sulaiman luwih sombong, atumi dunani bimal. Sama atani Allah khairum mimma atakum bal antum bi hadiyatikum. Aku itu suga-suga wong. Mas-mas tu ning dalan-dalan tak nggo dalan. Tidak sing sikil. Iso buka emas tak nggo. Wong kowe nggo emas mesti semen. Bal antum bi hadiyatikum napa? Dan itu ilmu sing kula tiru. Abu Yazid Al-Bustami ulama-ulama dulu itu begitu. Jadi nak ono pejabat ngekek duit ditakon. Duit itu sudah menopo. Ya sambil ini. Nah, jadi kan gitu toh. Ketoke luwih pengalaman jenengan cara nganggo duit di bangku lho.
Mereka alasannya jenengan ngekek dhuwit kula ben sepundi jadi ben tambah kata. Nggih jenengan pek mawon kersane dhuwit jenengan tambah kata mboten sah kena ku. Kesuwen nak ditampa kula terus kula ndongakno tambah kata kesuwen nggih dhuwit niki jenengan buta malih kersane tambah kata. Wong jenengan sedekah kula tujuane ben tambah kata. Lah jenengan kula boten usah kula boten nate kepengin tambah kata. Tapi ya ora hikmah dadi akhire wong sing ape sedekah ning Abu Yazid Abdul Qadir ora wani muni ben tambah kata. Kudu ikhlas tenan. Bukan bertambah kata dibalekno. Kan kasusnya jenengan wis butuh untuk pengen tambah napa? Tambah kata. Biasa betul malih ben boten kalong blas aja jenengan. Walhasil ini kula cerita. Apa yang dilakukan Nabi Ayub, yang dialami Nabi Sulaiman, itu cara Shahihul Burdah. Kitab ini dipakai oleh ulama seluruh dunia. Bahkan sebesar Sayyid Muhammad saja kalau Madhur Rasulillah sering merujuk kitab ini. Ini dikarang oleh Imam Busairi. Imam Busairi atau Imam Busiri nak Jawa darani Imam itu Busiri. Itu sering dipakai tafaul oleh para kiai karena di sini semua nagamanya itu Madhur Rasulillah. Dan dianggap madhurnya itu yang terbaik. Jadi di antara syair-syair yang memadhur Rasulillah, muji Rasulullah, yang terbaik itu nagaman itu Syekh Nawawi Busiri. Karena dikombinasikan oleh paham sufi kelas A. Okay? Paham sufi kelas nomor A. Buatan berbau si A, ya ada berbau ahli sunnah, pokoknya kelas A sufi ini. Yura sunni, yura apa? Si A. Misalnya begini. Imam Busiri ngomentari wa kulluhum min Rasulillahi multamisun khurfam minal bahri aw rasfan minat ya. Nabi yang terlalu mengagung-agungkan kemiskinan sebagai media taqarrub ila Allah, itu juga ujung-ujungnya itu kriminal, pidana. Miskin itu baik dari segi bahwa orang miskin itu tidak makan syubhat, orang miskin tidak ngambil uang korupsi dan sebagainya. Baik. Dari segi menjauhi segala syubhat haram, miskin itu. Tapi kamu akan merasa bahwa miskin itu adalah sebuah kriminal, sebuah pidana. Nak wong tua mloro ra iso ngobatno, ana kiaimu kelaparan ra iso ngekeki beras. Kamu sadar bahwa media pakai jalur miskin ada kriminalnya, yaitu tidak bisa berbuat sama sekali saat ada keharusan berbuat. Misalnya kere banget, roh saya yatim kere, podo kere jong sepuntene. Rombok meloro wis kejet-kejet. Mak mati wae mak ra iso ngobat. Kan ngeri. Tetap ada sisi kriminalnya. Paham ya? Ada sisi apa? Kriminal. Makanya miskin teman-teman oleh Nabi terus dikomentari ya tetap ngene kuwi kadal satu ayat kuna apa? Kufra. Ngobatno boe kok milih mati. Mbok-mboke dhewe mak mati wae ngobatno ya ora ku. Sampeyan ya wis tuwa wae. Ya pancen ra diomongno tapi atine ngono. Justru ra diomongno ketok munafik malah dosane tambah loro. Dosa melarat ra iso ngobatno ya dosa ning atine arep-arep mati. Nah, dari segi ini miskin itu masalah. Sebab itu Nabi sering ngendikan kadal fakru ayakuna apa? Bahwa kemiskinan itu dekat dengan kekafiran. Karena banyak orang yang punya sifat netral, misalnya perempuan. Perempuan itu butuh makan, butuh lipstik, butuh apa saja. Kadang netral. Andai kan dia jadi pegawai pos atau PNS, dia mungkin tidak menjual diri. Karena masalahnya dia itu uang. Yang netral ya, yang tidak soleh betul ya, tidak jahat betul ya. Yang masih apa? Akhirnya ujung-ujungnya dia terjerembab ke dosa menjual diri karena miskin. Dan dia mendapatkannya rezeki hanya lewat itu. Ini termasuk miskin akhirnya menjerumuskan dia ke lembah nawahi. Artinya saya katakan netral begini, andai kan dia dapat rezeki yang lain, itu mungkin tidak sampai sini. Makanya mengecualikan sing soleh kelas A, meskipun miskin tidak zina, atau yang mentalnya nakal meskipun sudah ya tetap zina. Ini contoh yang netral yang masih dipisah dipengaruhi uang. Banyak contoh-contoh miskin yang akhirnya masalah, yaitu kelihatan di bab jihad. Kabeh sahabat itu nangis. Ketika Nabi mewajibkan jihad dengan perlengkapan perang, itu sahabat-sahabat yang marah mesti nangis. Tawallau wa'yunuhum tafidu minad dam'i hazanan alla yajidu mayun fiku. Karena perang itu dengan begitu banyak peralatan, energi, persiapan, dan sebagainya. Tiap ono kewajiban perang, sahabat yang marah-marah itu nangis. Karena mereka sadar tidak bisa berbuat banyak. Artinya apa? Kalau kamu menjadikan miskin sebagai media taqarrub ila Allah dan itu satu-satunya, ternyata juga banyak masalah. Sehingga nggak bisa diatur. Malah kalaupun ini benar, ya kata yang ngarang Burda itu tetap hikmah. Miskin itu terbaik dari segi tidak makan barang haram,
Dari segi babil kafi dia baik, tidak makan barang haram. Tapi ada masalah. Lah ini oleh Burda disebut nuqtatul ilmi. Apa yang dialami Nabi Ayub hanya sekelumit ilmu, sekelumit hikmah. Begitu juga yang dialami Nabi Sulaiman. Untuk senang Allah saja kok nunggu kaya raya gitu. Mayoritas orang kan tidak kaya. Kalau untuk senang Allah harus kaya dulu, orang nggak bisa senang Allah semua. Karena untuk senang Allah harus kaya. Saya tuh punya banyak tetangga di Sarang, di Rembang, di mana-mana kalau survei. Sebagian masyarakat kiai itu bertahajud, esok mulang Quran, bariku duha, berduha ning madrasah bariku. Sebagian masyarakat yang tidak dolim-dolim amat ya, mereka orang baik loh ya. Kecuali wong nakal manjen ra seneng kiai. Nah, kiai ramen ibadah pilih Gus. Dia orang mikir belanja. Orang mikir napa? Belanja. Dia tidak mikir uang harian. Artinya ternyata kiai yang mapan juga tidak jadi percontohan yang baik. Karena kemudian masyarakat yang soleh yang tidak mapan menganggap kiai sergap ibadah itu dipenuhi ibadah karena dia berkecukupan. Umpama daerah kecukupan Gus, macul sik lagi kelar sholat. Ya bercocok tanam dulu baru kelar ngajar keras sholat. Intinya, andai kan kiai itu mapan semua, tentu orang akan bilang bahwa mereka tenang ibadah, tenang ngajar karena berkecukupan. Itu juga tidak contoh yang baik, paham ya? Paham ya? Itu juga tidak contoh yang Rasulullah itu tidak begitu semua. Faqat nabiyyi nafi khalqin wa khuluqi walam yudanuhu fi ilmi walaka. Walam yudanuhu fi ilmi. Kalau Nabi itu bisa dua-duanya. Beliau ketika perang Khandaq, perang Dzatil Usra itu ada cerita paradok dan itu Nabi benar-benar bahrul ilmi, lautan apa? Ilmu. Kita tahu dalam perang itu Sayyidina Utsman itu nyumbang 50 kuda, sekian ratus onta, sekian ratus al-arba'atu alafi dinarin. Cara tadi hampir 4 miliar. Sumbangan di sinten tadi sinten Sayyidina Utsman, Tolha, Zubair. Itu rata-rata sumbangannya di atas 200 juta. Sahabat yang miskin-miskin itu sampai kurma satu saja diisep orang dua, saking miskin. Ada yang bawa kurma satu ikat. Dan dalam perang itu diceritakan Nabi itu saking laparnya itu perutnya diganjel mbek wadon. Lha umpama Nabi ku nakalan, lha opo enggak diwatu nyembelih unta sitok ribar. Kenapa Nabi tidak jalan pintas memotong salah satu kuda atau unta kemudian menyelesaikan masalah kelapa? Jadi di cerita itu kan mestinya kita sebagai kiai, sebagai ulama kan paham paradoknya. Di satu sisi diceritakan sumbangan begitu melimpah, di sisi yang lain Nabi ini kelaparan sampai napa ganjel. Nah itu Nabi Muhammad. Beliau sebagai pribadi yang seorang nabi, seorang rasul, dia sadar betul kalau dunia itu tidak ada artinya semua. Sehingga dia sebagai kapasitas nabi, sebagai orang dekat Allah, ya sudah dia miskin, tidak ada masalah. Tapi beliau sebagai pemimpin besar yang harus dengan persenjataan lengkap, dengan perlengkapan yang komplit karena ngadepi pasukan besar saat itu Romawi, harus lengkap secara syariat. Nah, kita ngeten ora bener kabeh. Nabi Ayub tentu tidak akan kuat ngadepi pasukan Romawi. Menghadapi bojone ora kuat. Paham ya? Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja. Karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu? Paham ya? Mulanya dinyak Imam Busiri itu walam yudanu fil bakar. Itu udah ada visi ilmiahnya, kekuatan gitu itu udah bervisi ilmiah. Dari awal ini kita bilang kekuatan itu ora nganggo visi napa? Jadi gampangane koyo kula nek kiai melarat terus mergawe kelar mangan kan macam ana visi ilmiah kiai nggih teladan nak kelar mangan mergo umpama kula tukang sulap. Jam salabing terus sugih. Lah kan pendiru piye. Lah Sulaiman jalan pintas ngene iku mergo dekne mamimpin pasukan jin, pasukan setan. Kurang mutiara wa minas sayatini mayaghusuna lahu wa ya'maluna amalan. Setan dikongkon golek mutiara. Kurang bangunan jin kon kerja rokan nglembur. Wah, pokoke setan intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi gurune dadi konfuser. Mulane dinyak, abek saya bilang umpama sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata tidak dipakai selingkuh, tidak dipakai zalim itu saja. Tapi itu bagaimanapun hanya nuqtatul ilmi, sedikit ilmu, tapi tanpa visi. Bandingan dengan Nabi Muhammad
Sing sugih ngetokno sugih, rupa-rupane iso bina Sayyidina Utsman nyumbang kekayaannya untuk perang. Sing kere koyo Ruhin yo ora tomak terus njaluk sapi disembelih sitok. Tetep dekne jihad senajan to nggawa sak gegaman sehingga uang yang melimpah dari para donatur kaya tidak nggo makani Ruhin. Mergo Ruhin yo nggawa bekal de. Artinya apa? Sing kere yo jihad. Sing sugih nggih napa? Nabine yo ora kedungsangan enak-enakan nyembelih sapi. Kere bareng-bareng toleransi mbek Ruhin. Lah itu jenenge bahrul ilmi. Nabi memang orang yang luar. Kulo nu ora akelah tak tiru tenan. Kulo nu melarat secara pribadi. Kulo sebagai ulama, sebagai wali, sebagai orang dekat Allah itu ya biasa nganggep dunia ora ana artine kan. Ojo wali cara versine sampean, wali cara versine sampean kudu keramat, kudu heboh. Wes wali cara Quran ku gampang. Allah seneng wong mukmin, Allah waliul ladzina apa? Aman. Asal kowe mukmin itu senengi pangeran. Ya cuma tingkat senengine kan sesuai kadar iman. Iman mek ngontak ngantuk mek bingungan ya Allah senenge ya. Iman kok aman. Jadi kamangane ngene lho, pangeran mek sampean jagal ini mulai kenal aku, mulai roh donga kok amen cerita kepentingane kowe iku kapan roh kepentinganku jadi. Sampean donga ora nglapurno kepentinganem ya. Kowe tahu donga ngene, ya Allah, saya ingin melihat Indonesia yang sergap salat, sergap jamaah kan gak tahu. Kepengenem yo ra ndek utang sugih. Mau sing mbok laporno kepentingan pribadi. Allah sebagai zat yang mimpin alam global, kowe ku nyamuk. Pribadi ora penting. Loro. Oke. Malah napa? Loro. Kalau balik iman lagi. Imam Busiri itu imam yang dianggap cara madhah ning Rasulullah, muji Rasul itu yang paling komplit berdasar ilmu napa? Hakikat. Sehingga visi kayak Sulaiman itu memang ya beliau hanya soleh gitu saja akhirnya. Tapi tidak punya visi ilmiah, visi pembinaan, visi tarbiyah. Bagaimana umat bisa dibina dengan model salafi? Tidak bisa. Ya. Rai iso kowe didik umat sebagai ulama kiai terus didonga apa terus duit teko dhewe dikirim jin, emas batangan dikirim. Mungkin kowe jaduk sebagai pribadi tapi itu tidak tokoh yang baik. Begitu tidak tokoh yang apa? Kula nu anake kiai, jadi ngerti tenan sanad-sanadnya. Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wong saiki cek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon mbah ke ijazah ben sugih. Lah si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang hafal Quran, orang syariat nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawahe panen, mbok apa lah umumnya orang bapak itu orang Quran inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca ada dua entah mbok makhluk gaib mbok jin, mbok duwe usah kresek. Iya jadi butuh duit nih kilo. Bapak terus keluar dari kholwatnya itu. Pas itu ada ibu, ada saya. Wah wali ku ora kasil ya. Wali ini ijazah. Wah wali ku ora kasil. Masa aku ora wali bener. Dibole wali awur-awuran. Karena ngene aku ya iso jare. Hanya bapak itu menolak itu. Dan saya setuju oleh perilaku bapak itu jalan pintas. Namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane pangeran Nabi Sulaiman pisan ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Nabi kan Nabi Sulaiman harus ikut tok, serasa dibaleni, paham napa? Gak usah napa? Mulane berdangannya, walam yudanuhu fi ilmin. Mereka itu tidak mendekati Rasulullah sama sekali fi ilmin, baik dari segi visi ilmiah, wala karomin, tidak dekat sama jauh sekali. Karena visi kayak Sulaiman tidak bisa tarbiyah. Coba sekarang santri-santri yang mondok sama Kiai Jaduk yang sing salabing. Mulia men golek yakik keris ora dadi wong. Paham nggih? Ora dadi wong. Kiyaine kon tobat dengan dani. Ya kadang payu antike langsung tak wakeh. Ayo kadang were tenan. Itu tidak ada jangka panjang. Sebab itu Nabi ora ana ning gone Quran anit tabi milata Sulaiman ora ana. Sing ana anit tabi milata Ibrahim apa? Jadi ternyata di Quran itu ada tradisi komplain, tradisi kritis meskipun tetap menjaga husnul adab. Rasulullah di antara para nabi-nabi itu diceritakan semua. Tapi pada akhirnya yang jadi pilihan Nabi itu hanya Nabi Ibrahim. Anit tabi milata Ibrahim apa? Selain itu mereka hanya orang-orang baik tapi tidak bisa ditiru. Kayak Nabi Ayub. Nabi itu miskinnya baik, karena saat miskin tetap ibadah, tetap senang Allah. Tapi kelihatan tidak ada gunanya saat ada kewajiban yang berkait harta. Misalnya aku melarat, apa?
Gak subhat apik. Tapi ketok salah ya. Nek mbokku lara ora iso ngobatno. Ana cah yatim larat ndak bisa bantu. Ana nabine disio-sio wong kafir ora iso bantu. Ana kiyaine kelaparan ora iso. Kayak apa nyesalnya kita kalau kita miskin ngerti nabinya ndak bisa bantu. Artinya ada sisi salahnya kan, ada sisi negatif. Sebab itu miskin juga ada contoh yang ideal, paham ya? Tidak contoh yang apa? Tapi kesugihan kalau Sulaiman jalan pintas juga ada contoh yang ideal. Kalau Nabi, nah sampai saya ketangkel, nak kiranya Nabi terkenal Gus, sugih ngeten. Lah itu hebatnya Burda. Warawadat jibal syummu min dhahabin an nafsihi fa'aroha ayyama sabam. Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du alal isomi. Wa kaifatatu ila dunya daruratu man laula lam takrujid dunya minal adam. Walhasil ini cerita ketika Nabi kira pas perang Khandaq terus pas beberapa peristiwa niku Gunung Uhud matur, ya Rasulullah, saya ini gunung di bawah titah Tuhan. Kalau jenengan ngersakno saya jadi mas, dari kaji Nabi. Padahal itu pasti ku kere. Wong kere kelaparan, nono gunung matur jadi napa? Mas. Sampean ra usah nganti gunung dadi mas. Wah, kira saya gelap. Lalu diambil wong akeh gara-gara sesuk itu rembang pilkada. Aku lalu agar tak tiang lagi tidak untuk putih kalau aku akhirnya yuk. Saya ora tau niat menghindar pangeran sing ngatur. Aku dhisik pas pilihan riyen pas 5 April pas caleg napa? Pilek. Gendala pas ning Mekah, lah iki pas pilihan Rembang lala kan yo jelas aku alami. Kenyalane jalan pangeran kono aku ya alami pokoke aku agar rahat akhir bulan marah putih. Ya aku ya alami. Berarti jenengan ndak golput. Kowe nek eling pangeran nek takok ngono. Pangeran nek diri aku golput. Nyebut pangeran kok susah. Wong mukmin kok nyebut pangeran apa? Susah. Sekali-kali ini Gus Bah ditakdir pangeran ora ora ngono. Sekali-kali muni pangeran to beneran nyual teman-teman. Nak kabeh sing ngono iku kersane napa? Senane kok nyual wong alim. Langsung mriyang. Nggih Gus kabeh kersane bener ya kabeh kersane pangeran termasuk pangeran kersane kowe melok bingung aku ora. Ora kok dadi bupati kok melok bingung goblok. Ae dadi wong mukmin kok bingung kowe ora melok dadi kok melok. Nak Rembang dipimpin wong dolim piye Gus nak dipimpin wong saleh piye ya takdire pangeran gaya aku ora bingung gawe kowe. Nah ketoke bener aku ketok. Kok ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Berarti parkaku cara tarif wali. Iki kok walah biasa andut. Gak wati su. Ora pati susah, ora pati ri. Ciri utama takrif wali kan la khaufun alaihim wa lahum. Nah lo bingung terus iki ada. Wah, ayo kapan apa nak dirujukan yo latihan. Emas Gunung Uhud itu matur Kanjeng Nabi beda emas. Kanjeng Nabi moh. Lah ini hebatnya sing aran Burda. Ketika Kanjeng Nabi menolak, padahal beliau secara lahir mendesak butuh harta untuk kekuatan perang, kekuatan jihad, kekuatan li'ilai kalimatillah. Jarene Burda nak ngalem Kanjeng Nabi wa kaifatat ila dunya daruratu man laula lam takhrujid dunya minal adam. Anane donya sak donya iki kabeh mek Kanjeng Nabi ra dhisik Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu Nur Muhammad diciptakan Allah itu 2000 tahun sebelum alam raya ini. Bagaimana orang yang diciptakan lebih dulu butuh hal yang kemudian. Mulane jarene Burdah laula lam takhrujid dunya minal adam donya ora gak ono. Anane donya mergo digawe kanggo Nabi Muhammad. Laula kama khalaqtum asla. Umpama ora kowe mat aku ora gawe donya. Bagaimana mungkin seseorang yang begini spesial, begitu kastanya tinggi, kemudian geletek terima seneng napa? Donya sing donya mau digawe faktor dekne. Mulane bener Nabi jawabane cek kowe dadi mas e ora tetep ku dadi kowe ora usah kakek lapor. Intine lah aku iku wong kowe digawe krana aku malah marahi aku. Lha kowe berarti Kanjeng Nabi Sulaiman ora paham muni paham, Nabi Sulaiman gak paham. Dadi jak ado ilmu Kanjeng Nabi jak napa? Paham. Hubungan beden ki ngoten, kula niku mantep diseneng Kanjeng Nabi. Wes pol mantep, Gus sing iso nerangno kelebihane Kanjeng Nabi nek sakniki termasuk kula. Mergo ngenteni sampean kesuwen.
Mboten niki tahadus bin Nikmat. Kula niku gak ada kanca model teng Mekah lah cerita. Gus Arah kula jenengan jarang ketunan men kluyuran. Nek kula yakin jenengan seneng kanjeng Nabi. Kula bisa cangkemmu. Padha-padha Nabi seneng aku di bangku ya. Kene Mekah suwe lah padha-padha Nabi milih aku. Nabi ya. Aku sering ning dalan-dalan ning pasar-pasar. Mangane ono ulama sing murah, ono takok ning dalan yo tak jawab. Mengaku sering ning dalan tak Gus. Beneran aku ketemu jenengan tangkal siswa di anak ngene-ngene hukumnya tak jawab. Gak usah sowan, gak. Padahal kowe wong sowan dumatur nuwun kudu sopan kudu apa repot. Itu pertama nggih syariat agama napa? Repot. Nang syariat menane kok sampean-sampean baru usah sowan aku. Aduh, yo narukan waduh repot. Ketemu nang kene bar napa? Senengane kok repot. Masa mu sowan hebat, sowan gak go kiai, bahasa alus sowan. Bahasa alus napa? Sowan. Pase napa? Lah nek ora ganggu ya ono imbal balik ora pati ganggu. Lah tapi ana kompensasi dari rai. Kok repot. Lawaran dari ganggu, nek ana kompensasi dari gae. Lah mane kula tengah-tengah ora usah sowan. Bar napa? Mun kula terus niku guyon mlebon ati karepmu sebagian bener. Guyone ulama tetep sebagian apa? Saya itu semakin syukur sama Allah sampai kula sujud syukur. Memang Nabi Muhammad itu jauh di atas Nabi Sulaiman. Wes ora apa-apa, Nabi Sulaiman itu kok cateka, dibanding Nabi Muhammad itu enggak apa-apa. Begini, saya ini kan hafal Quran, semua yang hafal Quran tahu. Hubungannya Nabi Sulaiman mbek kelompok jin iku kon golek mutiara ning laut terus diperdayakan sedemikian rupa jadi karyawan kon bangun gedung. Walhasil dikaryakan secara kapitalistik. Sementara cerita Quran dengan Kanjeng Nabi Muhammad hubungannya mbek jin iku tetap dakwah, tetap ngiyai Kanjeng Nabi. Ora kepikiran memperbudak jin kon golek emas, golek minten. Semua Quran mulai ayat apa saja, wa itsarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal. Itu betapa luar biasanya Nabi Muhammad. Hubungan di alam gaib kados jin. Itu hubungannya Nabi yang ngandani. Jin kowe ya iman, piye wae kowe iku makhluk kudu nyembah sing gawe kowe. Sampai sebagian jin karena Nabi ajaannya rasional, sampai banyak yang iman. Sampai ya qaumana ajibu ya Allah wa aminu bi Muhammad wong bener tenan ngajak kita. Nabi Sulaiman tak sempat dakwah, amen kon ngumpul umat repot. Malah ora kena dino, ora kena apa? Dan saya tahu itu tidak lewat kitab. Saya cukup memahami dari Quran. Bener nak Imam Burda oleh ngelam Nabi Muhammad sudah langit. Nak ngenyek sampai walam yudanu fil mendekati saja ndak. Ya mana cara klasemen lo? Oh Inter Milan musuh wong sing degradasi, pokoknya MU musuh tim-tim sing apa? Calon apa? Degradasi. Wes sesuai ra level. Nggih sampai dinya gitu. Wa waqifu ala da'in takadimi. Nabi-nabi stok mantok, ilmune entek. Nak diangen-angen panjen nggih. Coba Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu syariatnya bahkan bisa dirasakan sampai sekarang. Termasuk syariat yang susah dipahami. Yaitu yang kaitannya moral. Kabeh nabi sing khusus-khusus rawani nabrak moral. Misalnya tentang perempuan. Meskipun kita termasuk suami-suami takut apa? Tapi kita harus menghormati visi Rasulullah secara ilmi. Lho Nabi itu hadis sahih nate ngendikan ngeten. Wa kubbiba ilayya min dunyakum at-tibwan nisa. Urusan dunya sing aku seneng mok loro, yaiku wong wedok mek wewangi. Secara hukum normatif itu janggal. Bahkan banyak pakar-pakar sekuler, orang-orang kampus yang janggal dengan hadis itu. Masa Nabi ngomongnya gitu? Kiai ngomong ngono kira-kira kapan? Tapi dari segi ilmiah, dari segi visi kelangsungan Islam itu luar biasa. Wong wedok dhewe nggawa rahim. Nggawa napa? Ah. Kalau mau ngomong Mbak Mustafa singkat sing wong moral niki. Termasuk kategori ini wong moral. Saiki misalnya kayak di tonggo ayu. Dia pelisan. Orangnya netral, artinya ya mungkin seneng santri, mungkin seneng wong nakal. Netral, artinya tidak soleh amat-amat, juga tidak jahat amat. Ketika misalnya disenengi ruhin, itu dibayang, tak gede-gede ruhin anak cek menakali ning musola, macam lampu musola. Tak nakal-nakali anak wong soleh, paling rusoi masjid. Iku cek nakal, tapi tetap sing dinakali ning masjid, macam moromet. Paham ya? Tapi saat api-api anak wong nakal, pas tertib yo gede-gede ning bar, lho pas tertib ning bar. Yo ora rusak lampu, tapi ning jero napa? Nah, ketika ruhin ngawin caiku, kesane kok wong santri kok kawin wong ora santri. Secara moral masalah. Nak wong nakal kawin iku sawangane pantes, mergo ora santri entuk ora.
Tapi umpama nabi cek sugeng mesti ngandani rugen. Rabi kowe ben turunan iki wong apik. Padahal secara visi ilmiah bayangkan nak cawe wedok iku untuk canakal. Kemudian aktivitasnya di situ, komunitasnya di situ. Maka kampung situ akan menjadi komunitas nakal dan menjadi aktivitas nakal. Sing lanang teko orang gede gondrong gitaran ning teras. Mbok dia anak cuwilis budik. Nanti yang resah juga masyarakat. Sebab itu Nabi menganggap penting mengurusi perempuan dengan arti punya visi ilmiah. Bahwa mengurusi ini dengan nanti ben anak turune jadi populasi yang makanya tanah salu fa inni mubahin bikumul umam. Kamu udah harus nikah, kemudian punya anak turun yang lewat nikah, dan itu aku akan bangga. Mergo saiki akeh anak turun tanpa jalur nikah. Paham nggih? Itu namanya visi ilmiah yang luar biasa. Meskipun secara moral kita janggal. Masa Nabi Kiai kok ngomong apa? Ben sing wong kampus-kampus ben paham kenapa Nabi ngendikan hadis itu. Paham nggih? Juga sekarang masalah poligami. Kita meskipun prakteknya mungkin takut poligami atau ora kuat, ora ana sing gelem wis boleh lem nafsir kemungkinane ku akeh. Ana sing ra kuat kaya Rukin, terus ana sing ra gelem kok Mustofa. Ana sing ra wani kok sapa. Konteksnya macam-macam lah. Paham ya? Tapi kan bisa dinalar. Kalau orang soleh membawa 4 perempuan, artinya ada 4 perempuan yang nanti berketurunan soleh. Umpama anak nuwakal lah kecewa be bapak, anak kiai kecewa be bapak paling tetap mencalon kanca langgar, cek dolanan langgar meneng atur. Paham ya? Umpama budik mangkel be bapak istri waca donga ya Allah, bapak kula jiran wales cek eling ya Allah. Dongane je ya Allah nang ketawa ket berarti paham. Tapi nek wong nakal ora kenal ya Allah, paham ya? Iki ape to donga mbek apa? Ya Allah bapak kula nur adil sing disayang anak teng mbok niki. Jiran wales bapak kula ya Allah. Lho ya Allah. Iku nakale anak iki ya Allah ya Allah. Piye lha kok cek tauhid paham ya? Lho umpama anak wong nakal ora ya Allah. Kecewa bapaknya dipateni, kurang marem dimutilasi. Nah ini kalau cerita, makanya Nabi itu sering ngendikan iyakum marrahim, kamu takutlah rahim. Padahal sing dirahim itu wong we. Sampai ning Quran wonten suratun Nisa, wattaqullahalladzi tasaaluna bihi wal arham. Karena rahim perempuan ini segala-galanya. Nanti yang punya benih itu perempuan, yang punya anak itu perempuan. Anak-anak kita tegirnya lewat perempuan. Kalau perempuan ini sudah rusak, kata Nabi, fasadatil balad. Negara pasti nopo? Rusak. Tapi kita yang tidak punya visi ilmiah, hanya punya visi moral, membicarakan ini dianggap tak. Mulane jare sapa kok Mustofa ora dosa? Ya dosa karena ngomongane rawani. Lah aku masih rawani poligami cek wani ngomong. Lumayan artinya aja untuk. Loh saya biasa ngomong gini. Saya tuh habis Isya itu istiqomah ngajar tafsir kalau di rumah. Dan istri saya pasti ngaji. Saya ngomong ini ya biasa. Lah bojoku dalah wong Jawa Timur nganggep kiai poligami ya biasa. Jadi ora ada bejo. Nasib saya lebih baik. Jadi macam sawangane misalnya ditetir ora poligami, sawangane mergo cinta kan macam. Ora kok sampean. Jadi misalnya poligami ya ada kesepakatan iman. Nah butire roke kan rong iman. Wes aku iman nak poligami oleh mari kan bener kok roke. Oleh mesti. Kalau nak eling akidah gue eling kanca kula. Kalau nak akhir bulan kan ngaji. Karena saya kalau akhir bulan tak jadwal keluar. Kalau awal bulan sampai akhir bulan itu di rumah terus. Kemarin sore itu saya masih di Bojonegoro. Nah, kebetulan ada alumni saya yang ngaji di Bogor. Dia jadi imam di Bogor. Rebutan masjid mbek wong Salafi. Nah, jadi nak ngimami dituare kok kuli. Nak wong ngimami ya ditarik kok. Khutbah ke rebutan. Sekarang sengketa di kepolisian. Perkara rebutan dadi napa? Cita NU, cita Salafi. Nah, sing seru ya tadi kalau diceritane lek gue ra bar. Kalau yang khutbah wong Salafi, khutbah gak untuk masuk neraka tidak perlu dosa judi, cukup pakai tahlil karena itu bid'ah dan nonton sagat. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah judi, cukup dengan apa? Karena itu bid'ah dan bid'ah pasti dinelak. Didorong sampai sing sagum niku. Nah dene khotbahnya didorong. Lah saiki sengketane napa? Polisi. Nyata kok kula. Cara jenengan sebut dikit. Lah kowe udah iman. Di iman yo nek mati.
Kena ngerasa iku berjuang ya nek mati. Wong berjuang ibadah lah, ibadah baru dine mati. Lah nek iku mbak problem, salah ngono tantangan itu diadepi. Lah malah minggat iki ora lanang. Iku pamit kok sesuk waktu ya tak cek. Wong kula niku ngalami urip macam-macam. Men jelas kula niku ulama sing nganggo standar urip minimalis. Kula lunga dhewean biasa wis apa. Misalnya nak umatku kalau bubar ya kaget. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah nganti judi, cukup pakai wah. Oh tenang bora cerita itu tapi boleh guguy rabar. Tapi kalau gak seneng, ono kelompok sing ngomong ngoten biasa seneng. Kau tahlil lah keseringan itu ya repot, ngel-ngel kiai. Udah sampean diutang ngarang-ngarang, kok kulo kesel tenan lho. Kulo kadang dino tahlil ping 3. Lah nek sing mati tangga 3. Nak kula ra teko ora marem tenan. Kula nu bae kiai paling tertutup lah wis ditakdir keramat. Pun aku jenenge 5 menit lah kok jenengan ra. Kok langsung kudu ra betul apa-apa. Kiai dia sak urusane marem kok. Arep. Terus kalau yang ceritane Mbah Khalil Bangkalan cerita wali niki. Ya ana kitabe tapi dari kiai ke kiai. Mbah Khalil lu kiai top. Ya Mbah Khalil Bangkalan terkenal. Wong mati ora ra ngundang Mbah Khalil ora marem. Wah, suatu saat wong mati pirang-pirang ngundang dene kabeh. Akhirnya kan nak nganggo talqin marbuka manabuka kan kesuwen. Wah, akhirnya Mbah Khalil anggar nalkin. Ya demi aku kesusu jangan mau akhir takon ini rombongan iki Khalil. Enggak. Ya demi aku kesusu jangan mau akhir takon malaikat muni balan iki Khalil rawani malaikat. Lah iku terus sing ditiru almarhum Ki Bisri, Ape Gus Mustofa napa? Sing seneng critakane Ki Bisri. Ki Bisri ki ngoten. Malane wong awam-awam seneng Ki Bisri. Mergo nek kiai fikih fanatik kan diwarai detail marbuka sapa manabuka. Nek Ki Bisri ora. Kesuwen sampean jam mengke tangkleti ngetakoki malaikat rombongane Mbah Bisri, Pak. Tapi aku mau ora bukane Gus Pak, Pak. Lah kula tak niki ngalami. Tangen-angen bener ki Khalil, nuruti tenan kesel tenan. Lho kadang wong mati itu 3 dari 3 daerah yang Lho wong santri ku mesti fanatik. Misale santri mondok tenggen kula, mbae mati nak mboten kula ora marem. Engko sing sitok padene mati nak mboten kula mboten marem. Pokoke sing berbau-bau lho. Ngomong tentang daerah kiai-kiai lah, nak keluar teko yo jenazah ra diperangkat tenan. Gue niat ra teko. Jebule diparani Gus Badhe kata. Lah kiai sakit. Wong jare bojone nak boten jenengan boten diperangkat. Padahal iku 15 kilo jarae. Wah ya berangkat lho akhire. Kalau berangkat 2 menit ya diberangkat. Tapi kalau sedang menimbang nglakoni ilmu Mbah Khalil. Wong kula sanate mutasil mawon. Kok dinten, Mbah? Mbah Khalil Bangkalan. Ini sanad pertama Pak. Mbah Khalil itu lebih generasi kemarin. Mbah Khalil Bangkalan itu muridnya Mbah Khalil Sidokiri. Ngaji riyen teng Budi Sidokiri. Mbah Khalil bin Abdul Latif. Termasuk masih turunane Sarif sinten? Kita itu. Putu-putune kanca kula ngajine teng sarang. Terus sing dihormati keluarga Mbah Khalil Bangkalan, keluarga Sidokiri. Dadi nggih nembe, Mbah Khalil itu muridnya Mbah Nawawi Banten, gadah Mbah Khalil murid gadah murid Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi sebenarnya Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Samsul Arifin, Mbah Karim itu bareng ngajinya di sinten Mbah Khalil. Cuma Mbah Hasyim karena alimnya di atas rata-rata, ketika Mbah Khalil kabudut, terus orang-orang ini ngaji lagi ke Mbah Hasyim. Kados Mbah As'ad. Sami kados Mbah Arwani ngaji teng Mbah Munawir. Sebetulnya Mbah Arwani, Mbah Isa, Mbah Abdullah Salam itu bareng ngaji. Cuma karena Mbah Arwani sampainya selesai, Mbah Munawir Bapak. Terus adik angkatannya nganggep Mbah Arwani gurunya. Sebenarnya guru konco, paham napa? Guru konco. Mulane Mbah Dolan itu saged pisanan kalian Mbah Arwani. Padahal Mbah Arwani gurune, mergo guru napa? Guru konco. Mboten kok guru kula mek rugen ora kate adon niku. Ora ana sanate blas niku. Ketemu dalan, Pak. Murid ketemu napa? Dan itu kalau cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para nabi. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti.
Tapi kelas ilmunya itu tetap walam yuda luhu ilmu, tidak bisa mendekati ilmunya Rasul. Lu coba sampean banding. Gara-gara pakem ilmunya Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep ilmiah beliau, yaitu yang diekspresikan lewat Al-Quran Al-Karim. Islam itu urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste yo agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti ku yo napa? Islam. Mboten sing wedok itu dinegahkan secara napa? Islam. Islam iso bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam mergo konsepnya Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Nuh, nggih agamane napa? Entek. Iku hebate visi, termasuk barokah barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah, Islam kececer ning ndi gara-gara wali songo rabi ning ndi. Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip Cempo. Putri Cempo do bojone wali akhire malah sing anak turune cari tua ning Cempo ya pirang-pirang ning Kamboja ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan koyo ceng, wakilan nasabe do Kanjeng. Ke sahabat ning Mekah ya rabi bareng semantan ning Cina ngene apa? Mulane iku nak dikriminal aku ya cocok wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kalau orang terus nyari atau poligami itu dong. Nah, sampean poligami orang nambahi visi Islam malah hancur keluarga. Bener konco kula. Nulung mau wedok sitok sunat Gus, loro ya luwih sunat. Orang arah loro Gus, untuk sitokna sitok ucul. Jadi gak sitok nulung wong loro, mergo sing sitok napa? Mbah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik iki wong kerja golek mutiara golek inten. Ambek Nabi Muhammad kenal jin di dakwah itu luar biasa Nabi. Malah kalau tambah suweneng Nabi Muhammad. Wah, pokoke jos tenan Nabi ku. Kalau tambah bangga kan. Ya sampean tak warai carane bangga. Ora mau jumlah maca selawate ra barbar, gak tau paham. Wis ngono ujung-ujunge kabul kaja. Wah. Jebule nyolawatine Nabi ku kompensasional to. Dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang jalukane pirang? Al-Fatihah.